pancen yo antep ngono kuwi. Iya, Ya sing mari aku mbiyen kedanan iki ya swara sing antep kaya ngene kok, Nduk. Iya. Mung sak nyindeni talu kuwi lho, walah. Mbiyen yen aku iso njilingi tenan kok. Ha iya. Aku mbiyen duwe cita-cita muga-muga aku duwe bojo sing kaya ngono kok ya karo Gusti Allah dipun kabulaken. Ha iya, Cantik lahir batine. Temenanan. Dasare karo bojo ya setia, karo anak ya gemati. Ha iya, Swarga donya kok, Nduk. Ha iya, Mula kuwi rasane neka rasane aneh. Mung ambak akeh dalang iki lek wis kondang lek wis laris iki mesti nuwun sewu sok-sok bojone iki loro, telu. Aku sumpah prasetya ya mung Bukesi kok, Nduk. Ha iya. Sing dirabi ya mung Bukesi. Sing tak tresnani ya mung Bukesi tok. Iya, Terus ya Bukesi kudu percaya karo aku Bukesi. Yen sampean ora percaya, engko ya ora enek dayane apa-apa. Tur aja sok gampang cemburu. Upamane nek sinden ayu terus tak jak ngobrol, ora usah panas atine. Mergo ki caraku supaya dheweke kerasan melu rombongan. Iya, Mula rasah kok sirah iki panas kaya nyunggi kompor rasah. Ha iya, Wong wis omah-omah wis 10 taun kok. Ha iya. Tur ora tau neka-neka. Ha iya, Buktine kapan to aku njarake sinden liya yen enek sampeyan ra tau. Ha iya, Bener, Iya. Alah. Ya, bener Pak, leres wong lanang. Ning pancen saestu kok. Dadi bojone dalang niku artine kudu jembar, Pak, Bu. Lek mboten ngoten nggih saestu uripe mboten tentrem. Lek kula menika gadah prinsip menawi wonten panggung menika bojo kula nggih milik umum. Kaya kota ae. Ya no, aku mau ngerti, sampeyan anggar teko nang nggone wayangan, nggon pondokan iki ibu-ibu wis ngrubung. Dalange gantenge ya ampun, enek sing nyewali bokongmu aku ngerti. Enek sing demoke pipimu aku ngerti kok. Njaluk foto bareng rangkuli sok ngambung singak-singok ning ngarepku, dhek ora ngerti lek aku iki bojone. Ning ya ora apa-apa. Iya pancen biasane ngono kuwi ning khusus ning Sukasari ora. Tenan. Aku malah njaluk payake seneni wong. Lah iya, Ya. Pancen wong wedok ngene Bu Kesi, ana sing kaya mercon. Dadi mercon ki ana sing bledos dhuwur, ana sing mejen. Nah, sampean kari milih endi? Lek wong wedok sing kaya mercon dhuwur ngono kae angger ngerti sing lanang ora tau mulih langsung mencak-mencak. Yuh, wong lanang kelakuane ra ditanggung jawab ning omah ndi bojo, ning omah enek blendrang kacang golek blendrang kates ning endi-endi. Wong lanang dasar kucing angger ngerti gurih bingungi. Dadi ngerti wong lanang sing beling langsung tar. Kuwi apik angger bar kuwi rampung. Ning enek sing cara mercon ki mejen, sing lanang selingkuh meneng. Sing lanang kuwi duwe demenan meneng. Sing lanang kuwi duwe apa kuwi jenis simpenan meneng. Ya mung meneng awake saya kuru akhire innalillahi. Ngono kuwi enek model ngene. Kari sampean milih sing endi ngono. Lah aku ora sudi ya. Heeh. Sampeyan milih dadi bom ae dhuwur ngono ya. Genah watakku wis ketok kok. Heeh. Genahe wis dar-dar kaya ngene ya. Ayo Aja nganti selingkuh. Lagi konangan SMS-an wae tenan lek konangan ping 3 tak ketok tenan kok. Diketok sing rugi awake dhewe wong loro ngono. Ya aku karo Pak Bayan. Tenan anggere bayang nek Bukesi pomo aku nakal tenan mrene langsung munggah meja cuwincing sing tangan kiwa terus sing tengen duding. Wah, wis puantes. Ha iya. Luar biasa. Iya ngono. Ning ora tahu. Bukesi nek anggere nesu karo aku nu langsung ning mburi omah ning gasibu terus murep. Ha iya. Ngono ki takon lumabu ya ora iso mung diateko. Ha iya. Yo kok. Yo anu Kesi, yo. Kang kinalong tribra guna
kepenak. Nyenengke. Iya. Elok tenan suarane. Wis kaya ngono kuwi mula ora aneh ramokal dadi waranggana sing bener-bener kondang. Iya. Kaya Bu Lurah barang Bu Supri muga-muga ya bener-bener menjadi anggota dewan yang amanah. Panjenengan lagi gerah tenggorokan. Masa? Suarane entek Bu Supri. Iya, mau mbagekne aku. Monggo rawuh Padalang. Pinarah ingkang prayogi. Ya mergo saka sayahe saka kesele anggene melayani masyarakat nganti kaya ngono kuwi. Ngono kuwi lho Bu Kesi. Dadi nuwun sewu sok-sok. Sebabe apa kok wong wedok karo wong lanang sing gampang gerok suarane entek kok wong wedok. Lha napa to Padalang? Pancen ya kudrate nuwun sewu. Wong wedok niku lak ora etan ra kulon ra lor ra kidul, ora solo, ora Medion, ora dagangan, ora jaten. Mesti racake mesti kakean ngomong. Ngono kuwi lho. Tenan. Lho kok saged ngono pancen kodrate ngono kuwi. Mergo turune Siti Hawa. Hawa iki lek diucapke nggen tutuk lek mesti mengo. Hawa, wa. Mula ora ngendi wae mesti racake Piyai Putri mesti kakean ngendika, kakean ngomong. Ora iso meneng lek urung dijejeli gedang goreng iki tenan. Nah iya, Beda karo wong lanang. Turune Nabi Adam. Dami mingkem. Mula ngendi wae wong lanang mesti ra kakean ngomong, pamane bar gendoran ya ora kober ngrasani wong, tinimbang ngrasani kancane luwih becik, cangkeme dijeli rokok. Lho ngono kuwi lho. Ha iya, ngono kuwi. Pancen mbok menawa wis kodrate kaya ngono. Wong wedok panas-panas kae ning ngarep omah petan karo ngrasani tanggane. Buh, ngono apik kok, Nduk. Ha iya. Lah ya lho yu, anggere nek tembung lah ya lho yu, wis ora enek enteke wingko. Ha iya. Kalau ngarep omah lho situn mbangune to yu. Ya mesti kono nyambut gawe ning Hongkong, tur ning kono ya nggek barang, wis ngono kuwi. Pikirane wis elek, ya wis ben to yu, omah tingkat di tingkat 3 nganti kaya ngono mobil anyar terus. Ya ra maido. Anggere wis ngono kuwi ora enek enteke. Mongko sing calone dadi intriping neraka jahanam manut ngendikane para kiai, titikane 3. Sing bakal manggon ana neraka jahanam titikane 3. 1 sing seneng ngrasani, 2 wong sing seneng provokator, 3 nun sewu iki dawuh kiai lho. Ora lanang ora wedok yen nguyuh ora gelem cewek. Lah, iki sing menang wong wedok mesti resikan. Ya, nggon ngeri dhewe. Lek Piyai Putri mesti resikan, mesti kepiye wae mesti disiapke ora bakal komproh. Ya. Nek lek Piyai Kakung lah kalah iki, Nduk. Anggere nonton wayang krasa nguyuh nang pinggir dalan mak tur ngono ae. Bar kuwi digedhukne pager. Ha iya, Mongko ora ndek kuping iso disluwenthiki lho. Ha iya, Ha iya. Bar rampung terus gedhukne pager mongko labure putih. Akhire kaya cangik ngene raine putih ngene iki. Ha iya. Sarung jagung rong rambahan ingkang sepisan kula nyuwun dumateng Mas Siswanda tunggal angka kalih mangke Bu Kesi. Ya, Monggo, Ca, sarung jagung ala Semarangan. Dados.
weruh setino kaya setahun sarung sih. Matur sembah nuwun wilujeng niskala pamundhut sarung jagung, Nduk. Iya. Kula ugi ngaturaken panuwun dumateng perwakilan anggota DPRD ing Kabupaten Madiun nenggih Bapak Kuat kalian Edi Santoso. Oh iya ngaturaken panuwun nggih. Ngaturaken salam hormat kagem Pak Bupati, Pak Kajimbing karo Pak Wakil Bupati Pak Hari Wuryanto. Ya, kalian kula nderek wara-wara para pamriksa nyelani wekdal sekedap. Pengumuman mobil dengan nomor polisi AE 1159. Mobil dengan nomor polisi AE 1159 mohon dipindah karena menghalangi jalan. Nah, nggih. Monggo ingkang kawugan menika kula aturi mindah mobilipun supados mangke rancak samudayanipun. Ya. Kejawi saking menika mumpung dilenggahi dening para anggota dewan lan pejabat pemerintahan ing Madiun, Nduk. Ngaturi prisa bilih ing tanggal 7 November ing taun 2003. Nggih. Wayang Indonesia mendapat penghargaan saking PBB lumantar Dewan Kebudayaan PBB nggih UNESCO sebagai masterpiece karya agung warisan budaya dunia non bendawi. Wayang Indonesia. Lah, anane penghargaan sing agung kaya mengkono banjur Bapak Presiden Jokowi menetapkan bahwa 7 November adalah Hari Wayang Nasional. Hari Wayang Nasional. Menika wonten himbauan saking Ketua Pepadi Pusat bilih setiap tanggal 7 November sedaya kemawon monggo kula aturi mahargya wontenipun Hari Wayang Nasional. Hari Wayang Nasional menika badhe dipun wiwiti malah menika sampun rambah kaping gangsal. Isi Surakarta menika bekerja sama kalian para seniman lan para donatur ngawontenaken Hari Wayang menawi mboten lepat wiwit tanggal sekawan gangsal lan tanggal 6 November wonten ing Isi Surakarta. Mangke tanggal 5 November menika wonten ruwatan massal, ruwatan Sukerta, sinten kemawon saged nderek ruwatan. Sing ruwat sapa?
dalangipun dalang pengrawatan nggih Ki Haji Mantep Sudarsono. Njuriyen daftar carane piye? Nuwun sewu, kejawi daftar mangke saged nuwun sewu maring redana kangge napa nggih kangge kebutuhanipun ruwatan kangge mundhut napa nggih sajen utawi mundhut sejenis piranti sanes-sanesipun menika udakawis 250.000 per orang. Ngono sing ngruwat Pak Mantep. Sing ngruwat Pak Mantep. Monggo dumateng warga Medion ingkang kepareng badhe nderek ruwatan lan kepareng ngestreni hari wayang, monggo berbondong-bondong dhateng isi Surakarta. Iya, syukur bage menawi nuwun sewu kula nate matur dumateng Pak Hari Wuryanto lan paring pangestu wujudipun dana dumateng adicara menika wonten isi Surakarta. Syukur menawi pemerintah Kabupaten Medion kepareng ngawontenaken piyambak mangke pengetan hari wayang nasional ing tanggal 7 November. Ngono. Ngono kuwi. Matur nuwun wong nyatane wayang ki nek wong sak dunia saiki ya, Mak. Mongko sing duwe wong Indonesia. Iya, nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Slendro Songo ana pamundhut apa? Menawi mboten lepat menika podang kuning. Nah, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Mbak Cangik, kula bocah gunung utawi cah lulu. Nggih. Bilih kepareng badhe nyuwun gending podang kuning dawah kapilut katur dumateng warung gaul Pandansari Jetis. Nggih. Bilih kepareng kula badhe nyekar dhateng pepanggungan nggih saking kula Mas Bibit. Nah pundi Mas Bibit mriki mboten napa-napa mriki. Nah ya nggih kepareng dana suwanten. Nah ya tegese kepareng ngrungkepi utawi nglestarekaken budaya kok. Ha iya mumpung wekdalipun menika longgar nggih papanipun nggih jembar monggo Mas Bibit katuran pinarak dhateng pepanggungan. Lenggah nggih? Wonten Mas Bibit. Ah, monggo mriki nggih. Nah, nggih, ya disupati ya. Dedek, dedek. Monggo Mas Bibit. Monggo jumeneng mawon. Oh ya iki ora Mas iki Pak Bibit niki nggih. Oh nggih. Ha nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bibit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh nggih. Dalemipun pundi, Pak? Dalemipun Gunung Segulung. Oh, Gunung Segulung. Nggih. Kalih mriki tebih. Nggih, sauntawis. Sauntawis nggih sak genter sineret watu ginimbel ngoten nggih. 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 Badhe kepareng bawa menapa? Nek bawane mengke mbok pilih nggih. Gubuk asmara mengke kula tibak wonten podang kuning. Oh, ngoten nggih. Nek tibane mboten masalah to? Mboten masalah. Anggere mboten sakit mboten masalah. Penting mboten mleset. Nah, nggih. Lah badhe nyekar piyambak napa dikancani sinden? Nek wonten nggih saged mawon. Oh, nggih, mang pilih piyambak. Menawi mepet kula niki 300 niki. Nggih. Nggih. Lah niku wau ge namung enten yatra namung 50. Oh. Nyono, mudhun. Ayo wis. Niku wau ngempet lho. Ah, nggih, ngempet pripun? Lho entene namung niku lho. Oh, nggih. Pomok kula gatene kan 250 niku wau. Nggih. Enenge namung 50. Nggih. Lah pancen nuwun sewu membebani dipun pundhut wangsul mboten napa-napa. Mboten. Ikhlas nggih. Ikhlas lahir batin. Lahir batin nggih. Oh, nggih. Niki guwak besok nggih nyandak paling. Guwak nyandak ngoten nggih. Ora suda parantine malah saya nderbolo ngoten nggih. Ora kebak ning malah lokak. Ning nggih kudu golek. Buset to, ora kebak malah lokake pripun? Nggih to. Ora lokak malah kebak ngoten lho. Oh, kleru. Nggih.
Ora lokak malah kebak, ngoten lho. Ora wutah ning malah wutuh, ngoten lho nggih. Mboten runtuh malah bakuh, ngoten lho. Nggih. Malah kok diwalik niku pripun? Ora kebak malah. Sewu nggih nembe niki kula niki awor yoga paling sae-sae nggih nembe niki kula mulai abang sampai gerang nggih niki. Abang. Nggih sampai gerang. Oh, wiwit waru abang nganti gerang. Oh, alah. Awor waranggono nggih apik-apik. Nggih, sae nggih. Sae. Nggih, mosok ngene 50, Pak. Demi Allah, Pak. Nggih, guyon. Nggih. Nek kula niki tukang guyon ya. Nggih. Niki namine Mbak Diajeng, cobi jenengan dawuh piyambak, Mbak, monggo ngancani kula. Mbak, monggo ngancani kula. Nggih. Nggih, Pak. Nggih, jenenge prisa rung? Dereng. Sapa? Sinten, Pak? Asmanipun sinten, Pak? Pak Bibit ngoten. Oh, nggih, Pak Bibit. Tirase dalange ngoten. Nggih, Pak Bibit alias Kiai 50 niki. Nggih. Napa-napa. Ya, mandap, Mbak Diajeng Candra Mulya. Oh. Niki. Niki kudune Mbah Wong Segulo nggih urun kok. Nggih. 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 Niku nggih. Nggih. Pak majeng kamera mawon, Pak. Nah, ngoten. Lah niki kula nembe niki ditonton wong akeh. Nggih. Nggih. Butine mung kendel bondo wani ngoten mawon, Pak. Ah, mboten napa-napa. Nggih. Tetek mawon. Nggih. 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 Ah, bibit unggul. Nggih. Nggih. Monggo. Nggih pun kajenge to sak sketsane mawon. Nyingkar Wah, cengkoke apik jan nggih. Jan kaya ura-ura ning sawah karo tunggu manuk ya modele kaya. Kene lho iyup kaya. Iya. Bibit. Wiwitane nyingkar nyingkul. Yuswa pinten Pak Bibit? Mbok pilih nggih 5 punjule nggih. Mboten kathah kok. Mboten kathah nggih. Nggih 553. Nggih kirang langkung. Wah kirang langkung. Lah pase pinten to? Pase pinten nggih. Mangke sing cetha lepun jenengan pasne kula tanggo gamelan wayang dhewe ngoten lho. Nek nyuwun pas malah ngenteni keng jenengan. Oh, ngaten. Kepala pinten ngoten. Waduh iki. Nun sewu sak udu to riyen. Mboten. Tombok. Mboten. Ojo-ojo malah blandar kok. Mboten. Mboten alhamdulillah. Syukur. Mboten blandar, mboten udu ning kula titip Pak. Ah nggih. Kepala. Kepala pundak lutut kaki. Malah pengebul. Monggo ngelali ndakan Pak. Ayo. Lingsem yen kemutan. Lingsemi napa Pak Bibit? Lingsemi. Lah ngapunten niku. Oh. Lingsem niku isin. Oh nggih. Lingsem niku isin. Dadi lingsem asem niku benten nggih. Padha seme basem ngenten. Benten ning padha seme artine berbeda ngoten niku. Nggih. Ayo lali ayo. Ayo. Ya. Lelampahan kang kawuri. Diajeng. Nok, suarane Pak Bibit piye? Suwai sangat, Pak. Sae sangat nggih. Wow. Niki saene Napa melih keplepet. nek ditambahi saya sae, Pak? Tambahi pripun maksude? Kula wani tambah 50 lho. Tambah nembange ngoten lho. Tapi mengke kula utangne Mbah Lurah Aduh. Segulo. Lah nika lho piyaine. Iya lurahe malah kon nomboki iki piye? Mboten pareng. Lah priksani lho. Eh? Ya kula wani udu lho. Nggih, nggih mboten napa-napa pun 50 anggere ikhlas mboten masalah. Tambah 200 Mbah Mbah Lurah. Aja. Sapa-sapa disampluk wae. Guyon. Guyon nggih. Wedine tenan ya Monggo, Mbak. alhamdulillah. Kantos. Njajal nak ya nak. Tresno tulus nadyaningku bek as Piye?
Aja grogi lho karo Mbah Bibit nek grogi nyapa lho. Biasane ya apik lho. Padahal pun waranggono kondang lho. Pun kondang. Kondang blero ning kok nggih. Madhep rene isin karo Bibit. Ayo madhep rene. Nah, ngono. Heeh. Pak Bibit, Pak. Tulus nadyanengku. Aw. Buk asmara. Ngoten Pak. Dadi lek gur 50 entuke gur gelungan ngoten niku. Kula wau ngendika. Kalih atus saking Mbah Lurah. Nggih, mboten masalah pun to. Mboten sah. Kula kalih Pak Lurah Sukosari pun diparingi kathah kok nggih. Niki mung guyon ngoten nggih. Nggih. Lah mangke semelang kula lek asline dhuwit 50 wau arep nggih lebon panci napa pripun ngoten lho Pak. Mboten nggih. Yakin kula ikhlas kok. Ikhlas lahir batin nggih. Raketang benjine golek utangan. Duh ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kok golek utangan. Ngasta menapa nun sewu nyambut damel. Kula niku sak pethuke blak kotang terus terang. Lah napa wedok kok blak kotang barang? Dan maksudnya nyambut gawe napa kula ini mboten kula tinggalke. Alhamdulillah sing baku positif. Alhamdulillah si penting wonten halal nggih. Halal asli. Alhamdulillah. Upamane napa mawon, Pak? Wah, kula mboten wonten, Pak. Oh, mboten wonten. Oh, nggih. Wersane wong akeh mungkin tak dawa-dawa dinudut. Wah, iki apik iki. Dawa-dawa dinudut. Nah iya, heeh. Didudut saya dawa. Nah iya. Napa niki bacute pedang kuning napa gubuk? Podang. Oh nggih, podang. Ya nek aturna marang lenggase, salam sik. Ayo. Nggih, sugeng dalu. Kagem ingkang sampun mirsani, sampun rawuh ten dagangan mriki. Dagangane sebati porong, ayo. Sukosari. Nggih, Sukosari. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuwarasan, kathah rezekinipun, ayem tentrem kerta raharja. Nggih, amin. Pak Bibit kagem Pak Lurah. Dalem. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Nuwun sewu nggih, Pak. Nggih. Awas, Pak, awas. Copet lho Pak niki nggih. Nggih, kula sing ngajari dalange kok, Pak. Malah nyampluk aku. Pak Bibit didongakne sik. Pak Bibit, mugi-mugi panjenengan panjang yuswa. Kadah rezekinipun benjing nyawer kula melih nggih, Pak. Matur nuwun amin. Nggih. Kula boten didongakne, Pak. Nek kula ni mesti Pripun? kula dongakne. Pripun? Lah mesti kula. Lah pripun? Monggo diwiwiti Oh iki. saking bonang mawon. Nggih, ndak dawa-dawa dinudut mangke nggih. Rodok diladrangne mawon, Pak. Waduh, nggih. Oh iya, nggih. Monggo. Nah, podang kuning nggih. Ya, nge. Keluyuran
tak sawang mesok ning apa kekancangan tak rindik sangka petengan sarwing ngoceh dheweke ngalih besokan kae tak suwun aja ngene podang kuning agawe pikirku tak sawang tambah manis bunga yen pakonya dikirane ora bakal atiku kadiwaliya di podang adutut ati kepranan ikutan saya dotra tak tanah neson dikatul
Pripun tepuk tangan untuk Pak Bibit, luar biasa. Apik. Setunggal malih. Oh, Wow, kalih lho. Oh, nggih, nggih. Selawe ini oleh kalih lho. Tetep kula uberno mengke. nggih, ning sekedap kula selani Pak Bibit nggih. Oh, nggih, matur nuwun. Grebeg sebulan tanggal 13 dan 14 September alias Pesta Budaya dan Kirab Pusaka Ki Ageng Basyariah dalam rangka pengembangan destinasi wisata religi dan budaya. Hadiri dan sukseskan tanggal 13-14 September. Ugi ngersakaken pepiling Grebeg sebulan wisata religi dan budaya. Ya, nggih. Terus wilujeng dalu Pak Dalang kula badhe kentunan lagu. Wah, kentunan lagu utawi kentun lagu ngoten nyidam sari lagu menika kula aturaken dumateng Bapak Lurah Kusna. Wilujeng midhangetaken saking kula Mbah Wa Rasmana. Wah, nggih. Mbah Wa Rasmana. Ha iya. Lek wayang kae Lumana. Ha iya, iki Rasmana. Nggih. Pripun, Pak Bibit? Nggih, Kepilot? Nggih. Oh nggih, nggih. Mbak Uun ya ngancani Pak Bibit ya. Nah niki tangga piyambak niki. Oh iya, pas tangga ya aja ora bayar lho, Pak. Nggih. Tetep bayar mengke. Nggih pun niku Tapi nek kula pun mandap lho. Oh nggih, nggih. Selawe cukup niki Pak. Nah. Nggih, nggih. Yo, turun gunung Mbak Uun yo. Mandap. Nggih, mantap. Wah, iki bengi iki pancen serine Pak Bibit kok. Oh nggih. 50 oleh loro lho yo. Lah, 52 murah-murah niki. Nggih. Napa Pak kapilot? Kapilot. Nggih, lah sing nembang Mbak Uun cocok niku wis pas nggih. Nah, nggih. Ya. Niki tayub napa dangdut Pak Bit? Tayo biasane wong iso mirengne Pak Bejo lho. Pak Bejo sinten? Pan bapak niki to. Pak Bejo. Nggih. Lah niki daleme pundi cobi? Jumuk Bonsari nggih. Bonsari. Oh, kok ya preso nggih. Kondang. Mireng-mireng. Saking Yo dagangan ono. dagangan kan kondang niki. Oh, ngaten. Kondang Bapak Bejo Bonsari. Oh, iya. Sombong men. Pancen mau Pak Bibit wis diweling karo Mbak Uun, tulung aku jeneng kumbelno, Pak. Ben kanca-kanca ngerti lah aku ning kene iki kondang. Nggih. Modal 50 lho. Ah iya. Modal 50 oleh loro. Nggih. Enek bawane ora Un kapilot iki? Mboten enten. Langsung nggih? Nggih. Oh nggih, siap. Inilah pertandingan sepak bola antara Uun dengan Bibit. Nah, ya. Apa iki? Yo. Wah. Kaya sebuah kastawa iki. Batin iki anane tansah bangun rasa tresna kang tak endhek sarwa mikir ati rapi sedak kaya rapi soglonsati saben wanci tansah anggodo ati
bloko pungkasan drama asmara tresno ajanata yen kadungu nanging caket sadrone batinku kan ku nyandang tresno iki sakreming lampahi kula sawang ngopongando katanuwa apiku wis kelong sae batin iki anake tansarno rasa tresno kang tak andhap sarwa mikir ati kaya rati kaya jati sabar hati tansah andodo ati nanging aku wedi pokok kasane teman ora tresno yen kadulu nanging caket sadrone batinku kanku nyandang tresno iki wis dinotra sakreming lampahi kula sawang sapa ngandut jatan owa atiku ayo saepo bunga rasaku lamun bisa cekak menan siramu matur nuwun nggih boten sios tambah tetep niku wau oh nggih ning pun marem to Pak sampun nggih marem tenan nggih nembang pipindho duet karo sinden cantik-cantik kok ora marem ayo nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam sik iki ana swara tanpa rupa iki sapa iki sapa ndi kaya Umi to suarane iki Masyaallah rene nduk ayo ya rene wah anak wedok akhirnya tekan kene tenan ayo mangga Mbak Umi mangga mriki kula ampi Mbak Umi mangga mriki menawa tane wenten hati Mbak Umi bocah ki nusul ki lho masyaallah assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. masyaallah iki lah anake Kesi sing kapa Naraga kae to
Nggih. Nggih. Sik to mau jare pamit pramuka nganti jam 5 sore ora iso nderek ning Madiun. Nggih. Terus lara-larae piye iki mau? Terus jenengan mau kan telepon kula to, Pak? Heeh. Terus anu napa? Anu aku telepon, "Halo, Soy." Ngono. Nggih, nggih, Pak. Terus Terus jenengan nangletne ketua kelas. Lah ketua kelas niku kula, Dik. oh, ketua kelas 1 iki sampean. Nggih. Heeh. Lah putrane Pak MC mau. Pak sinten Pak wau? Pak MC wau, Pak Lurah. Pak Tris niku lak anu sekolah karo sampean. Nggih. Sak kelas to. Nggih. Asmane sapa? Chandra Bima. Chandra Bima. Nggih. Terus piye iki mau wis tekan kene? Terus niki wau 8:30 kula. Matur nuwun nggih, Pak. Niki lagune sengah-sengah. Nggih, sengah. Sengah-sengahe apa? Sembarang. Dengah-dengah to? Oh, sembarang to, Pak. Oh, nggih lagi ngerti aku. Sengah-sengah. Nggih. Matur nuwun Mbah Kakung, Mbah Sengah, matur nuwun nggih. Aku bingung nggih, sengah iki apa to nggih. Ah nggih. Lah ngono awakmu ora mempopulerkan lho, Un, nggih. Engko kok ngangge kostum apa, Un? Sengah-sengah, Pak. Mbok ngono. Dingah-dingah dadi sengah-sengah. Heeh. Terakhir lek wis omah mah dadine sengak-sengok. Oh iya, ngono kuwi. Ki mau terus piye teruse? Heeh. Terus kula 8:30 ting terminal, Pak. Kula langsung nge-grab ting terminal niki wau. Nge-grab. Nggih. Numpak ojek wit online itu. Nggih. Heeh. Terus niki wau anu napa nitih bis patas. Nitih bis atas. Nggih. Apa Lah niki bise? Eka. Eka. Nggih. Oh iya. Lah terus niki wau telat to, mergine kula ting perjalanan maem. Ya makame rasa diomongne lho. Maem ya maem ngono lho. Heeh, iya. Oh alah. Maemmu nang ndi le maem nang ndi? Kula lek maem ting Ngawi. Oh, lah dare apa mau? Sengah-sengah ngono. Dar apa ning Ngawi mau? Ayam bakar, Pak. Ayam bakar dong. Ayam bakar. Wah, syukur. Entek pira mau? Wau ki nganu, kan nenten ibu-ibu to. Namine Ibu Lulu. Lah niku ki nganu napa? Aja kakean nganu to. Sing cetha ngono. Ngeten napa? Anu jajar kalih kula ngoten. Jejer. Nggih. Terus diparingi napa? Dados kula nganu. Iya kono. Dados apa kok nganu wae lho ora. Bise niku kula napa dibayari. Dibayari. Nggih. Alhamdulillah tek apik men bululuk. Mongko ayam bakar sampean dibayari. Nggih. Aku ning warung pecel gratis mau suweneni bakule lho. Ora kok ya. Karo bululuk dibayari. Nggih. Terus bar iki melanjutkan perjalanan dari Ngawi ke Madiun. Terus sampean mandap ngendi iki mau? Kula mandap terminal. Terminal Madiun. Nggih. Oh iya, terus kok terminal mrene nitih apa? Dijemput Loh, sing jemput sapa? Chandra Bima. Oh, Chandra Binae kakung nggih. Nggih. Ene hubungan apa karo awakmu? Mboten nenten napa-napa. Amin, alhamdulillah. Ora pareng lho ya. Mboten, Pak. Iya, elok nganti tekan kene mergo apa alasanmu kok iso nganti tekan kene mongko mau sekolah nganti jam 5 kok kesel kaya apa tetep rene sebabe apa? Niat. Niat. Nggih, Pak. Niat sengah-sengah ya. Iya, Oh iya, ya kaya ngono kuwi dharma bektimu marang bapak ngono kuwi. Nggih, Pak. Dadi suatu saat enek apa ya semacam kejutan ning bapak ngono roro ngegongan terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono kuwi. Apik ngono kuwi ya. Nggih, Pak. Suatu saat lek teko nggo mercon lho ya. Ben saya kaget aku. Nggih, Pak. Iya, tor ngono. Ayo, wis saiki salam sik kagem Pak Lurah wis pirsa burung? Dereng. Nah, Pak Lurah nika piyayine. Nah, Nggih. nika. Pak Lurah. Nggih. Pak Kusno asmane, Pak Lurah Kusno. Sinten, Pak? Pak Lurah Kusno. Pak Lurah Kusno. Nggih. Pak Lurah. Kula Umi Afifah ngaturaken saking Ponorogo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak. Heeh. Sebabe apa kok panuwun? Nggih. Nggih Pak Lurah sampun nimbali rencang-rencang pengrawit niki lho Pak kalih ibu-ibu Madangkara. Lah iya. Lah sing matur nuwun ben sinden karo pengrawit nyapa awakmu ora diceluk matur nuwun lho. Hubungane apa? Apa mewakili ngono ya?
Mewakili. Apa? Mewakili. Nggih, kula kan mewakili. Oh iya, wis pinter. Nggih. Nah, salam sih kagem para pamriksa. Ayo belajar omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Salam. Nggih. Nyanyi apa lho, Pak? Sengah-sengah. Nggih. Ya terus piye omong piye? Kula Umi Hafifah saking Ponorogo ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Nggih. Dalu menika panjenengan sedaya sampun purun Kersa. sampun kersa Sengah-sengah. sampun kersa mengapresiasi Heeh. ningali ningali wayangan dalu menika. Nggih. Kula Umi Hafifah derek ndedonga. Heeh. Mugi-mugi Heeh. sedaya kemawon tansah pinaringan bagas waras. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Terus Apa ya? Nggih. Terus mugi-mugi Heeh. panjenengan sedaya Heeh. panjang umur. Amin. Lan Pak Lurah. Ugi Bu Supriyati. Ugi Bu Supriyati. Mugi-mugi anggenipun dadi pangayomane masyarakat. Dados mugi-mugi dados pangayomane Mugi-mugi ingkang masyarakat. dados pangayomane masyarakat Saged amanah. Satemah Sukosari. Gemah ripah loh jinawi kerta tolota lan raharja panjang punjur pasir bukit genari rahayu lan rahayu. Nah. Amin. Amin iki piye? Tirokno amin lho. Kedawan to? Nggih, Pak, Oh iya kedawan. kedawan. Nah iya elak. Saiki nembang ya, Bu? Nggih, Pak. Nah iya, anak Ibu Kesi to? Nggih, Pak. Anak angkat to? Nggih, Pak. Ya, nembang aja kalah karo ibumu. Ya. Lek nembangmu Pak. elek engko ibumu katut elek jenenge. Lek nembang sampean apik engko ibumu ya terangkat, ngono ya. Nggih, Pak. Heeh, mbak ibumu HP-an, nah wis bene. Nggih, Pak. Malah mangan, malah. Ha iya. Ayo nembang apa wis bebas. Sengah-sengah. Asem iki males. Bocah iki nek males aku lho. Matur nuwun, Pak. Sengah mboten saged andi-andi lumut. Nggih. Nggih. Pelok wani, Pelok. tembang kangen wani. Mantun. Wani, ya dibawani wani. Mboten. Lah kok ora wani sebabe apa? Pilek, Pak. Oh, pilek. Mungkin- Kowe mau diparingi wis pira ki mau? 200. 200 mosok kok doli pilek ki lho 200. Lah mengke lek bindeng kan mboten tetho. Oh iya. Lah wis lek ngono tak bebasne, apa sirmu? Kula Apa? Apa? kula tak ngimpi nggih, Pak. Ngimpi? Nggih. Oh, ngimpi boleh ya ngimpi. Angsal to? Angsal ning aja turu lho ya. Nggih. Nembang karo turu engko ya. Dibawani ya Om ya. Nggih, Pak. Siap. Nah iki bocah iki ajaib iki, suarane welelah tenan. Jos. Yo. No. Ngambara ngawang awang. Kaya ngono suarane. Ha iya. Nggih. Langut bebasan tanpa tepi
Saiki kelas pira, Nduk? Kelas tunggal SMKI, Pak. Siji SMKI Solo nggih. Nggih, Pak. Elok. Pake seniman. Sanes, Pak. Dalang. Sanes. Pengrawit. Sanes, Pak. Yoga. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Pakmu lho. Nggih. Asli. Asli, Pak. Cat apa? Mobil, Pak. Masya Allah, sik maksa tak oyak iki. Ibumu sing sinden mendhi. Sanes, Pak. Waranggono. Sanes. Budayawati. Sanes. Seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Tukang cat bakul kerupuk. Lah hubungane apa karo sinden kuwi? Tuko. Sengah-sengah ya. Sengah-sengah, Oh, iya. Pak. Oh alah. Kok Mbah enek ora sing seniman, Mbah? Nggih. Mbah Kakung apa Mbah Putri? Kakung. Asmane sapa Mbah Kakung? Almarhum Mbah Sunario. Mbah Sunario. Oh iya. Oh iya Mbah Sunario. Oh garwane Mbah Uun. Oh, Sanes. Iya. Sanes nggih. Almarhum iya. Layak bae kok mbahe darahe. Ayo. Yo. Nara miber ngiteri jagat ngulang goro nglambara ngunggahi gunung. Suaramu wis apik, sampean ya cantik. Ya cuma ekspresi geraknya belum ada. Nah, gandeng sampean jumeneng zaman saiki lek ora polah, ora obah, ngono kuwi maniman lho. Nggih, Pak. Iya tangane diupolahke, yo. Nah. Nah, iya. Nah, ngono. Dhuwitmu nang ndi mau dhuwitmu? Niki Nang ndi? Oh, nang kono. Iya. Sik mikir dekek, dekek. Nah, Duwite nang ndi mau? Nah, saiki tangan kiwa tengen begar kabeh. Jiro lu. Begare ngene kaya bapak. Nah, oh. Oh, bae abot duwike bae. Oh, iya. Wah, ora kongkon, ora. Wis kok sak iya ya. Iya. Tangane, ya. Ora polahno tangane gerakke ngono lho, kok malah ngene kaya arepe tembak ae ora. Yo. Nah, ngono. Wis, ngono terus ben kaya wong donga ya. nggih, Pak. Terus. Nggih, Pak, wis kaya mboke ngono kuwi ayo. Katungkul ngumbar kekasan. Pindah ning ngarep dodo, tangane ngarep dodo. Nah, ayo. Satemah kinawa Nuding dhuwur. ngimpi Apik, ngono dipoto jan satu ketuhanan yang Maha Esa ngono ya. nggih, Pak. Nggih, apik. Wis duduke. Tangane duke. Ayo, nggih. Tangane dukno. Nah, ngono. Bocah kok iso lugune nganti kaya ngono. Heeh.
Suaramu apik, Nduk. Nggih, Pak. Ngene sinau terus nggih. Nggih, Pak. Aja nganti kendul sinau nggih. Nggih, Pak. Mergo sampean ki bakal insyaallah yen sinaune sregep bakal dadi sinden sing profesional. Nggih, Pak. Amin. Bisa membawa nama baik Ponorogo. Nggih, Pak. Sarta bisa ngaromake bangsa Indonesia. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Sur kuwi ayo. Nggih, Pak nek 200 pisan. Ayo. Lah aku nganti muntuk ora cetha. Ayo. Sik seneni karo bakul go pecel e. Ayo. Ayo. Yo. Langgame, Nduk. Ayo. Cita-citane apa to, Nduk? Dados dosen, Pak. Alhamdulillah, amin. Dosen apa? Dosen karawitan, Pak. Karawitan, kaya sapa? Bu Kesi, Pak. Kaya ibu. Nggih. Tak dongake sampean Nadianto pancatane mulai viral, mulai kondang iki lak saka panggung Madangkara. Nggih. Ning umpamane suatu saat sampean nderekke Pak Anom, nderekne Pak Mantep, dalang-dalang kondang, Bapak malah seneng. Nggih, Pak. Iya. Dadi sindenku ben panggah Bu Tutik ora apa-apa. Nggih, Pak. Sing penting sampean iso eksis ngono ya. Suatu Pak. saat. Pokoknya Bapak nyawang sampean iki semakin viral, semakin terkenal ngono iki malah seneng ngono ya. Nggih, Pak. Ngono kuwi. Ning aja lali karo ibumu. Nggih, Pak. Kesi. Dadi pamane tanggapan melu Pak Anom ngono ora ketang sak kedhok tukokno sawah ngono ya. Padha. Ya. Ayo, ngono kuwi. Ayo. Wis muga-muga ora lali karo bapake. Wis bapak ben disindeni Mbak Tuti ora apa-apa. Penting ngajek. Ayo, mlumpuk dhuwitmu ya, Nduk. Napa, Pak? Waduh, lah iki suarane apik obake jampeng bocah iki. Dhuwitmu kok lumpukne? Nggih, no, Kan Pak. tanggapan laris. Nggih. Iki wae lagi ngimpi wae entuk 200. Nggih. Wingi karo Pak Sus disawer, ngono to? Nggih. Ayo dilumpukne. Cita-citane nggih tuku apa? Nggih, kan anu to, Pak. Sampun kula lumpukne to. Terus kula tabung. Heeh, bener. Lah, terus sakniki kula sampun kula sampun gadah ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah, Bapak melu seneng yen ngono kuwi. Mergo ngelingi sampean biyen iki tanggapan ngalor ngidul karo
Pakmu Pak Wiji lak ya pedahan motor. Nggih, Pak. Saiki wis kagungan roda 4 melu seneng. Nggih. Apa, Nduk? Avanza, Sanes, Pak. Xenia, Sanes. Panther, Sanes, Pak. Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Dapure selepan iki apa lho, Nduk iso? Apa arep nyinden numpak selepan kuwi lho. Nggih. Numpak selepan ngono. Nggih, Pak. Dadi wis gelungan ninting numpak selepan karo nggo gendera ngono. Nggih. Umi loper ngono. Nggih, Pak. alah, Sanes Umi Loper. Apa? Umi Mania. Oh iya, maaf